Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutupi lampu deh. Kembali lagi di channelnya Dini Ismaois. Ini Mbak Dini, Mbak Isma apa? Anu pemirsaan jipuk serai. Karena itu musim hujan kok. Jadi ini tandur. Anu duit lemah kosong nih guna kapuan. Nih guri tandur nih kono. Mumpung nih kono anak pak E, jadi ini masih san yo. Kena yuk menandur menandur. Jadi enak lemah sing kosong nih ditanduri ben bermanfaat. Sebenarnya nih masih gak usah anu. Yo. Judul lagi. Nandur sing akeh. Jadi gue masak. Kau rendang mek peso. Tak mek peso nih aku ya. Kemang wong wis siap dik mangan teh ni Mbak Isma. Mbak Isma leren bomba, leren masak, leren ngedusi peri, leren dulang peri. Penggaweane eker, tangane dhewe mrene. Dik esuk wis mateng sing Mbak Isma sing wet tae. Dik ke penjipuk sik winae nggo ditandur. Nggo peso. Mangkene dadi ndrumbel iki. Wonge kene. Oke, nek mang sondo tapi. Nek mek piye? Dibatek apa diapakno? Ya jejebut. Wah, jebut iki usah. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak kae wet apa, Den? Piye? Laokan. Ngendek koyo kolam lah, Den. Kuwi kunci yo. Kae laos kae. Iki ngene iki anak jate gelem ya, Mbak ya? Gelem. Mbak Deni apa nanti sing laku engko nek dadi laku sok dadi dol pemirsa pas dipanen can didol. Rame. Parang. Loh, budul iki gak kene. Iya, Mbak. Dia wis. Wala. Kok Dio tenagane kok aku mau urus sarapan. Sing ijo ku lho. Aja sing ngono. Kanteli, Mbak. Ya, iki lho. Cocok ku. Wes resah mbok beli ne. Sing ijo ku lho. Lho. Nganu lho serene brudul. Gundul pemirsa. Wacul lho piye iki? Wacul seneng. Maren jipu oyote ora jipu anu ngene. Ulus. Oh, jipu kuwi rusak kena iki, Mbak. Wis sak menawa yo. Kena nek dadi ndere dadi akeh yo. Ki anu serene Mbak Rini pemirsa, wong mau tak sambat. Wis ndang mek-mek aja ri. Ah, terus ini sidik men. Wis. Loro, telu, papat, lima kok nek dadi ambra-ambra, Mbak. Terus iki wis sah. Wis entuk 6. Dari sendala nek melok. Sekitar entuk 6 sore sesuk iki mugo-mugo pas poso iso dadi wala sak mana. Soalnya nek kono ki tempat banyune airnya akeh ya, Mbak. Heeh. Wah, iso. Ayo kita langsung budal timbune kapuan soalnya kapuan iki ora cedak. Lumayan. Bapak kamu rusak gak? Kak. Bapak kamu rusak. Dan walah misan jabuti. Ya eh. Cipok nang mbah aku mbah. Dan ini sak oyote. Kak. Yo wis akeh. Winah walah iso ben anu walah. Gemah ripah. Loh jinawi. Men mantrek iki. Pak natrek jere mae. Nandur-nandur kaya mbah Rung niku lho. Apa-apa dituang. Enek apa-apa enek wae nya. Lho jangan ane mak lombok enek, koro ijo enek. Ngono kuwi enek apa tetes lombok, dong telo. Terus walah. Piye? Beras dadak. Apa ae ditanduri. Sayurane depan rumahe. Kae dingin nandur asem kae ning kono.
nek payu untuk duwe akeh nggo. Wis ki ape budal, nggawa sakae lho dienggo apa? Oh. Mek, eh nggo sak nggo apa? Dienggo ngaret nang. Wis ayo. Ki goleki pacul, ki pacul le matane. Pacul, Bu. Iki lho sing yang depan. Mbak Deni ape? Mbak Isma. Ape nandur. Sere. Nenek, ya Allah, kok ijo neng di den? Neng kok nenek jeding? Neng di, Pak. Ya, Pak. Oh, letih kok. Kayaknya, ya. Lah, kok tak banjiran, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Ini mau nge geblak yang baik, pemirsa, jenisnya orang tua-tua gak oleh, nak senandur Pak E. Tapi nak senandur putu, nih. Bismillah, Mbah. Dijak. Baik, dijak. Merambat dadi akeh. Mugo-mugo tangane Mbak Deni adem. Apa? Aja kecek banyu terus kabeh. Wong-wong iki kok nek ngantur ngene iki kok kudu urip lah ya. Tak jajal Mbak Deni, kok nek urip sok poso iki bakal dadi dhuwit wong desa. Pokoke dicep-cep napa sing di anu ya, Mbak ya. Kok mosok kalah mbek Rini, Mbak? Rini iso enak watune belum? Udah ngone den nguak iki. Oh, enak watune gedhe ja. Berlian. Mas. Uci ning dia aku, Mbak. Poh. Berlian belum. Ternyata wong tani iki loro. Iki dhek biyen iki kene iki ditanduri jati, guys. Terus jatine di sakal dienggo gawe reng ngene. Lho, den gedange rubuh, Den. Gedange sapa kae ceblok. Ngene lho iki. Guri omah kene gak kene. Nang kono mos. Heeh. Mbok gak tanya omah. Mbah. Ki lho kene, coke. Ganti Mbak Isma pemirsa. Ngene, pedhot Mbak jantunge. Dia sebut. Yo, wis encepno kabeh. Ki musim mudan anu bae, Mbak. Bismillah. Mbak, soale tunggale putune ben tukul dadi akeh. Amin. Ben panen dadi dhuwit. Iya. Lah ya. Manusia kan wanita super. Tukang tandur-tandur. Iki cara gelem ngresiki ngono ya diombo pemirsa ajian. Iya Mbak, aku ya. Eh, rumahku letih ning kono. Nah. Iki kok nek dadi wong akeh kaya nggone Rini ngono kae. Iki sak pira? Sak riet. Cek pira satu tak tok gede iki. Ben penak, Den. Ono. Ono lho, Pak. Sitok ngono. Ora sah sandelen keceplas engko. Ono banyu. Pedekan dawa, Mbak, kudune, Mbak. Enek ngono, enek banyune, Den. Ya banyu kok kono kae, Mbak. Iki kan iki yang gue lek Mbak Deni pemirsa, ya kurang tahu tak jak syuting iki sak merono iki dulur Mbak Deni kabeh. Rusak kabeh. Apa-apa. Wis iki bakal urip iki subur soalnya. Lah iki kono iki tandur ning ndi? Paloe ning ndur kenane. Iki ganti nandur apa Mbak Deni? Palo. Malah pemirsa. Dicuki nganggo iki gak apa-apa, Mbak? Hah? Iya, gak apa-apa. Kene ya? Andur itu loh, malam, ini apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kau merambatnya satu kopu ini, makanya saya limpah. Akehi pak, akehi. Wis dan cepet cepet nak kono, wis ni. Ye? Kau ni jebu ni. Kau ni jebu ni. Lo kok piye nak gerantung?
jare ngono. Iya. Nandur ngene iki asine ayo nek tangane adem yo ngrejekeni yo dadi berkah. Kayak tangane Mbah Rumi. Aja. Kok ora tau pertanian. Mbak Dini iki jane yo duwe sawah pemirsa. Tapi iki ning ana gone lho di apa? Enggak merambat jadi akeh soalnya kan ndek banyu. Mbah iki kegiatan bae nandur ngenean pemirsa jajal. Muga-muga dadi barokah nek ngger panen nggawa apa Mbak? Trek sire Pak. Di mang tu nek ku? Kuwi lho ngarep mak astagfirullah. Oh, sedikit sendale Pak. Isma. Ki peri melok ya, peri mendel melok. Kondi Den. Astagfirullah. Lah ki baru mangan nek gak Pak no? Ngulane sapa? Kuwi ulak malam iki. Sing ki selak mae wong pemirsa ndek biyen nggone Pak E didol. Didol. Walah kae tok. Mergo rambut suasane kok koyo blombangan, Den. Kae sawah padelan yo. Lho, pos padha tandur pemirsa. Wis, Mbak. Iki koyo area randu. Wah. Wis. Heeh. Wis. Cek. Cek den tanjepno kabeh. Alhamdulillah. Tira. Wah. Ngene ya wis limpok pemirsa. Mbak Dini tak ijik. Ijik nang ijik. Mbak, anu. Mbak Dini. Kate bongko. Ya kenapa? Bu. Ijuke ning kene, babene agung adem ya. Ijik ijik. Wis kene serine ning kono kae. Ku gedang enek lumbu enek. Tetepna kabeh pemirsa. Janganan tanduri kabeh. Ya pemirsa iki wis dik mana nanem apa? Serai paloh. Berkah. Dadi berkah dadi arah-arah. Pokoke nek niate apik mesti bakal ngunduh apik. Muga-muga tangane Mbak Dini dan Mbak Isma kuwi adem dadi iso apa ngrasakno sok ben sing ditandur Mbak Isma. Wes ngono ae ya pemirsa ya. Tutup ae kontennya hari ini nek grenek lenak larune Mbak Dini. Terima kasih banyak sing wis like, comment, and subscribe. Wis selalu nyupport kami, menyemangati kami dan mendukung kami. Wis selalu menonton channel terbarunya kami. Tutup ae. Becek ke titik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.